kami ucapkan kepada seluruh hadirin. Ya, sebelumnya perkenalkan, nama saya Aprilia Muktirina yang nanti akan memandu acara pada pagi hari ini. Di acara yang sudah kita tunggu-tunggu semua ya dari tadi, yaitu adalah di Resital Dalang Anak tahun 2026. Boleh minta tepuk tangannya dong? Wah, ini udah semangat sekali nih adik-adiknya ya. Ya, acara ini diselenggarakan oleh Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul yang tentunya adalah momen di mana Dinas Budaya ini ingin membuat para pecinta seni, pecinta pedalangan dan budaya ini agar terus lestari sampai ke generasi-generasi muda, karena kalau dilihat ini masih kecil-kecil semua ya Bapak Ibu, ini luar biasa sekali. Baik, sebelum kita mulai izinkan saya untuk menyapa secara khusus kepada tamu-tamu yang sudah hadir pada pagi hari ini. Yang pertama, yang terhormat Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul atau yang mewakili Bapak Sarjiman SIP MAP selaku Sekretaris Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul. Sugeng enjing Pak Sarjiman, kemarin sudah hadir, sekarang hadir lagi, luar biasa. Tepuk tangan dong untuk Pak Sarjiman yang selalu berdedikasi untuk warisan budaya Indonesia ini. Selanjutnya adalah yang kami hormati Dinas Pariwisata, yang kami hormati Kepala Bidang Adat Tradisi Lembaga Budaya dan Seni, yang kami hormati Panewu Sanden atau yang mewakili Bapak Sutanto. Selamat datang Pak Sutanto. Yang kami hormati dan Ramil Sanden atau yang mewakili Bapak Dito. Yang kami hormati Kapolsek Sanden, yaitu hari ini hadir Bapak AKP Madiono, terima kasih Pak Madiono. Kemudian yang kami hormati Lurah Gading Sari. Kemudian yang kami hormati pula Kepala Bidang Warisan Budaya Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul, Bapak Sunu Wicaksono ST. Yang kami hormati Kepala Seksi Warisan Budaya Tak Benda Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul, ada Bapak Anas Tri Susanto SPD, yaitu yang di pojok sana. Dada. Kemudian ada Dewan Kebudayaan Bantul yang kami hormati pula Ketua Pepadi, Bapak Ibu Kasih dan Kasubag Dinas Kebudayaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Rahayu. Salam budaya, lestari budayaku. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Nun sewu ingkang tugi hormatan sesepuh, bini sepuh, haji sepuh penggiat budaya wonten ing Kabupaten Bantul mligipun wonten ing wewengkon Kapanewon Sanden lan sak kiwatenganipun. Ingkang tugi hormatan jajaran Forkom Pinkap Kapanewon Sranden, rawuh Bapak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Penewu itu ingkang mewakili. Ugi ingkang kula hormati jajaran Pamong Kelurahan Gading Sari Kapanewon Sanden.
Ingkang tugu kinurmatan ugi ingkang kula bektosi sesepuh-sepuh pawiyatan dalang anak lan remaja Pak Sri Mulyono, Pak Alip nggih sore caricang sanesipun ingkang kula wingi mula wentah rare-rare wonten ing pawiyatan dalang anak. Ugi ingkang kula hormati wali, orang tua, anak-anak yang telah mengikuti pawiyatan dalang dan hari ini pagi ini akan kita saksikan, yaitu dari Ananda Baskoro, Ananda Dira, dan Ananda satunya Tak Aksaka. Nggih, alhamdulillah. Anak-anak yang hebat yang telah mengikuti satu proses pawiyatan dalang anak wonten ing sanggar kinasih kasihan wonten sanggaripun Pak Sri Mulyono kala wingi lan injing punika kula panjenengan samangke badhe sareng-sareng ningali menapa ingkang sampun dipun kula wentahaken wonten ing pawiyatan dalang. Estu atas nami perintah Kabupaten Bantul lumantar Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul ngaturaken kemanuwun mliginipun dumateng jajaran pemerintah Kapanewon Sanden ingkang sampun maringaken lokasinipun kagem godra kegiatan resital dalang anak menika. Pancen ing tundhonipun pemilihan lokasi menika kagem ngregengaken lokasi wisata. Sehingga matur nuwun ugi dumateng Dinas Pariwisata Kabupaten Bantul ingkang sampun maringaken lokasi Gua Cemoro kagem kegiatan resital dalang anak. Salajengipun Ibu Blis ing Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul kala sampun kathah diputeraken Mas Unu selaku kepala bidang warisan budaya. Ya, dalang remaja, mohon maaf, dalang anak pertama kita ini masih kecil dan cewek loh ini. Jadi ini luar biasa, sudah dalang cilik aja sudah langka lah, ini dalang cilik dan cewek. Ya ini sudah sangat langka sekali ya. Ini adik Ananda Adiratna Diah Pitaloka Prayitno. Ini adik Ananda Adiratna Diah Pitaloka ini dari Parangwetan Argorejo Sedayu Bantul, yang saat ini menempuh pendidikan di SD Negeri Bandut Sedayu Bantul. Ya, ini apakah sudah siap? Oh iya, ini untuk karawitannya ini dari luar biasa sekali dari Ringgit Wiromo Putra. Ini didikannya dari Bapak Ki Sukoto.
menjelaskan bahwa Dewi Woro Sembodro, istri Raden Arjuna yang tengah mengandung 9 bulan, diculik oleh raksasa Mamrih yang menyamar sebagai Gatotkaca. Atas perintah Prabu Gangga Mursito, Patih Lambangkara membawa Dewi Sembodro menuju kerajaannya. Namun di tengah perjalanan, Dewi Sembodro berhasil melarikan diri dan bertemu dengan Resi Mayanggaseto. Pertempuran sengit pun terjadi antara Resi Mayanggaseto dan Patih Lambangkara, hingga akhirnya Patih Lambangkara gugur. Setelah terbebas dari bahaya, Dewi Sembodro melahirkan seorang putra yang diberi nama Joko Pengalasan, yang kelak dikenal sebagai Abimanyu. Sementara itu, Mamrih yang menyamar sebagai Dewi Sembodro juga melahirkan seorang putra berwujud raksasa bernama Sembodro. Raden Arjuna yang merasa bingung dan malu memiliki putra berwujud raksasa, kemudian memohon petunjuk kepada Sri Kresna. Tak lama kemudian, Petro datang menghadap Arjuna dan mengabarkan bahwa Sembodro telah kalah dalam sabung. Pada saat itulah Dewi Sembodro yang sesungguhnya bertemu kembali dengan Arjuna dan menjelaskan bahwa Joko Pengalasan adalah putra kandungnya. Murka karena menjadi tipu daya Mamrih, Arjuna melepaskan panah yang menewaskan Mamrih yang masih menyamar sebagai Dewi Sembodro. Mengetahui kematian ibunya, Sembodro bersumpah akan menuntut balas kepada Arjuna. Bagaimanakah kelanjutan kisah ini? Mari kita saksikan. Ananda Adiratna Dia Pitaloka Prayitno, selamat menyaksikan.
malah abote kaya nyangga bumi Yai. Kakang, apa Kakang patih ora seneng sedhela meneh anakmu weruh padang hawa? Aja kleru penampa Yai, mangertiya saka bungaing atiku nganti ora bisa digambarake. Nanging apa Kakang? Duh, piye Yai? Ora sejatine ana perkara apa to Kakang? Gage kandha. Sumurupa Yai. Dawuh Sun Prabu Gangga Murcita. Aku kinendasta Dewi Waresbadra nedya karasuk garwa Prameswari. Ning yen nganti aku ora bisa nyembadani dawuh suwun kuluku pinangka ijole. Duh Kakang, aku ora maida. Pancen abot dawuh Sun Prabu. Mongko kabar sing semebar Badra wis kawengku dening Janaka. Sapa ta ora krungu kondange Janaka? Mula kuwi kang dadi bingunge rasaku. Yayi, apa kowe duwe panemu utawa srana? Murih bisa kasembadan dawuh Sun Prabu. Kakang, aja semelang iki sranane. Bibi Waresbadra. Mundara wanci srap surya purnama rinengga lintang abyoring tawang kluwang manglong inom toyaning beji wimbuh endah rerengganing taman madu ganda pantes dadya papan palermaning sang Dyah Ayu Dewi Waresbadra wanodya kembanganing jagat
Samono nedeng garbini sepuh parandene tan suda kasulistyane kagiat jroning galih dupi nampi sowanira ingkang putra Raden Gatotkaca mangkono lon wijiling pangandika Lengleng ramyaning kang driya lir yang candra katawengan sumo ing tias katuritan mengko tongger putraku Gatotkaca kula ninggih bibi kanthi raharja sowan mungger nampi pangestunipun bibi nir ing sambikala sowan kula sembah kula kunjuk yo tak tampa sembahmu dadi pungaing rasaku ninggih bibi ger sowanmu tanpa cecala baya ana wigati apa sira kula sepindah kula tuwi kawit dakdanipun bibi kaping kalih kula kadhawan Paman Janaka Pangeran Janaka paring dawuh apa nger duh bibi ewet anggenipun badhe matur ora apa-apa matura nggih bibi mugi dadosna uninga rikalenggan menika Paman Janaka nedeng teteki sak mlebeting wana mulane pirang-pirang dina ora katon ana kasatriyan banjur dawuhe kepiye nger pangandikanipun Paman Janaka sanget kapang kalian bibi Waras Badra mila saking menika kula kinen nderekaken bibi sumusul Paman Janaka Wanadya Yutama ngambar rumengku suma ya yen mengkono nggir marake nderek nopon bibi semangga kula nderekaken
babos kumambanging Sela Kresna sang patih tansah sidhem permanem sakedhap unjal wusa sakedhap tebah dengkul gancanging kandha praptane ingkang garwa karya kagat yang samya mulat. Pangiraku kowe ora bali meneh. Wula toblas. Yen ngono kowe mujek-mujekke aku ora bali selawase. Banjur karepmu arep rabi ngeneh ngono apa piye? Waduh. Meksa isih kalah galak aku. Ora Yai, ora. Lah banjur piye Yai? Apa bisa kasembadan dusta bojone Janaka? Lho, Kakang, aku bisa bali ning kepatihan kuwi rak tandha kasembadan to, Kakang? Oh, buta tata gati wisaya indriyaksa sarama ruta pawana bana margana banget panarimaku Yayi. Wis yo dina iki uga aku njaluk pamit nedya tak aturke Sembadra ana ngarsane Sunan Prabu. Yo Kakang sing prayitna ngati-ati. Bacot teles bebasane ora bakal tak getuni, malah lelakon iki dadi lantaran gonku bisa sesandingan karo Janaka. Jagat iki ana buta sapa kowe apa karepmu?
aku Lambangkara. Kesete Sunan Prabu Gangga Murcita. Hesbatra manuta tak boyong ngarsane Sunan Prabu. Dadi garwa Prameswari. Ora suti aku nuruti karepmu apa maneh sesembahan. Aja takon dosa, kelakon tak rada peksa. Wanara, kowe sapa lan apa kowe ngerti playune beburonku? Ora ana playune kidang menjangan. Oh, dudu kidang menjangan. Ning wujude manungsa. Yen kena tak prenggake becik kowe baliya ana negaramu. Yen kowe bacot aku sing bakal dadi pelpalang. Bola kemping loro gegepat. Kelakon rimah-rimah kandham. Sak budimu tak sembadani.
panembanku yo panemban wis paring pitulungan panemban sapa bebisike kula mayangga seta saking ukir tawu paduka sinten Sang Dewa aku Sembadra saka Madukara garwane Raden Janaka Panemban Pandhita Kinarya Wangsit pindha kumbang mangajaping tawang susah angin ngendi gone oh wel paduka garwa turasipun ukir tawu menawi mekaten iya Panemban duh Panemban rasane kaya dilolosi otot bebayang duh nuwun sewu nitik riwe dres mijil saking hangganipun paduka Dewi boten dangu ingkang putra badhe sumur padang hawa monggo enggal-enggal kula dherekaken kondur ing pertapan Ginilak lampahe Sang Kusuma Dewi kadharaken Sang Tapa Resi mayangga seta kacarita bawane wis ndungkap Nawa Candra miyak langsih Gumbala Giri mijil kakung putra Dewi Warasbadra dasar traing kusuma rembesing madu pinastika katon mantar tejane luruh pasemone Gya siniram tirka ge dening Sang Tapa kaelokaning jagat gaweane para dewa jabang bayi wis wanci gumajang kaparingan pusaka asma Jaka Pengalasan Gantya Winursita nanggih prepat punakawan ingkang sami abawa rasa sang saya dalu arara abyor lintang kumada Ratri lumrang gandaning Puspita Kang Gareng adiku Bagong padha slamet to pamujimu Truk slamet lakuku ya slamet Truk iki kok gayeng gumarenggeng acara apa iki mongko digelarke wayang karo gamelan komplit sinengkoyong karo kanca karawitan Ringgit Wiramaputra iki pentas resital pawiyatan dalang anak Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul Kang Gareng oh mulane ngaturke panuwun Truk nggih
matur gunging panuwun Bapak saha Ibu panitia ingkang sampun maringi wekdal dumateng kula sak kanca kangge nderek sinau dalang. Mugi sakpurnanipun pentas mangkeh kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat. Bagas waras. Panjang yuswa. Ugi rejeki ingkang banyu mili. Supados ing taun ngajeng saged ngadani malih pentas resital dalang anak Kabupaten Bantul. Truk disegek ya, aja dawa-dawa, mundhak ora prayoga. Ya Kang Gareng, iki apike nggo ngasak dhewe, apike tetembangan ora keteng saulihan, Truk. Oh ya, Gong, nembang sinambi ngenteni rawe Bapak Semar. Sluku-sluku patah padha nitis tutul petis. Ayo Lek, padha lungguh sing becik. Galuh, bendaramu wis nyaketi awak dhewe. Mulat Mara Sang Arjuna. Munira kamanungsan. Gus, ndara kula. Kepiye Kakang Semar? Ngaturi uninga bilih para kadang Pandhawa saha Keng Raka Ndwarawati sampun sami rawuh wonten kasatriyan. Prayogi enggal dipun panggihi, Gus. Iya Kakang Semar. Ger sembutu ayo nderek pun Rama. Rama Janaka, aku ora melu ning kasatriyan ya Rama. Aku arep dolan wae karo nggawa pitikku. Iya Nger, ora dadi apa. Gareng Petruk Bagong awat-awat ana bendaramu tutno sak lakune. Nggih, sedika. Ayo Gong, Reng, ya Truk. Semareka den prayatna semurir eka bale titiyani gandayani Gus, monggo daya-daya manggihi para kadang. Ayo derekno lagu Kakang Semar. Nggih, Gus.
pundi kok jagone dibeto arep adu jago truk ngendi ana wong duwe jago bakal tak jotohan mengko yen menang aja semelang bakal tak bagi truk duh piye gong dan mbok ampun adu jago sing jenenge ngabotan iku dadi larangane negara mangka iso ngentekke alas karo pemandu oh bakang malah ngeleke tak kandhaki Rama Janaka nampa widana kowe angel truk kandhane ya wis gong dinut sak karep-karepe truk gong ayo melu ning kasatriyan ning pradesan golek mungsuh go pitekku nggih goten kentongeng palu apindo wang siteng kakung karagan andrah sabaning soto Koko Prabu saha Kang Mas Werkudara kararjan rawuhipun Eka Satriyan Madukara pamujine Yai Kaipe ora ana alangan siji apa Yai slamet tekaku jlamprong adikku sembah kula Ndara Kresna Ndara Werkudara ya tak tampa Kakang Semar yo depol tak tampa Yai Kaipe sidane prunanku mijil kakung apa putri
Kakang Semar piye nggonku matur Koko Prabu? Ampun ndika matur napa wontenipun mawon Gus? Mijil kakung Koko Prabu. Glodi, pronanmu lair lanang. Wah, yen ngono sida aku welurun jeneng. Koko Prabu, nanging wonten perkawis ingkang damel kucem raos sing manah kula. Perkara apa, Yayi? Ingkang putra emanipun paestiyu Koko Prabu. Lajeng mangke kados pundi pinaya ing jagat Koko Prabu? Tatkala narpa Kresna tandula sanyakra Resiwara Jahnawi Suta Kamunggah sira kalihing rata Tahar tumiyangaken ikang sarotama Yai Kaipe aja banget sruna longso Yai. Samu barang lalakon manungsa wis dadi jangkane Jawata. Mula si Adi kudu gedhe priyatine. Meminta marang Jawata murih enggal padang lelakon iki Yai. Kasinggihan Koko Prabu. Yo Yai. Kakang Semar, derekno bendaramu. Oh nggih, sedika Gus. Petruk ana bocah go pitik jago kira-kira wani ora ditu karo jagoku nggih cobi mang takoni mawon Den heh jenengmu sapa aku Jaka Pengalacan kowe sapa aku Semboto kowe go pitik jago arep adu karo jago sapa? Ya golek sing wani adu karo pitikku. Wah, kebenaran. Dituwae karo pitikku, kira-kira wani apa ora? Wani wae. Yo, yen ngono didu ning kene.
Piye, Truk? Pitikku kok iso kalah? Duh, mboten ngertos kula Eden. Truk, coba pitik jago siji meneh. Ora trima pitikku kalah. Nggih, sedika Den. Go Den. Pengalasan. Aku isih duwe pitik jago siji neh. Wani adu meneh ora kowe. Wani wae. Pitikku menangan kok. Ya, supaya tambah gayeng. Kowe wani totoan ora pengalasan. Wani. Neng aku mau duit 50.000 iki. Weh, ora babak karo totoan kuno. Lah, totoanmu apa semboto? Kae, jaran cipta wilaha nggone Rama Janaka. Peen nek pitikku kalah. Ning, yen sing kalah kowe, weh, ampun lho Den, ampun. Aja kakean gunem kowe, Truk. Semboto. Yen aku kalah panganen aku. Wah, kendel tenan kowe. Ayo didu meneh pitike. Melayu-melayu napa? Aduh, ketiwasan Ndara Semboto kawon ngabotan samenika Kyai Cipta Wilaha pun dibetolak renami pengalasan. Aduh, Den. Ora patut banget. Pengalasan aja takon dosa kowe. Ibune kulup karo bocah kuwi Petruk. Weh, nggih Den. Dipun dangu mawon. Ibune kulup. Sira Yayi malah gendong pengalasan. Pangeran, apa ya tumon ibune dhewe ora kena gendong karo anake.
Aduh anakku Ger. Kaecing bagus dapat tapi. Kae Sudarmamu Ger. Ora Mam. Kene nyaket toh. Petro gendongen bendaramu. Oh nggih, sedika Ndara. Ibune kulup. Ayo bali ning Madukara. Iya bapakne kulup. Koko Prabu sembodo sanes anak kula. Lah, ra apa to? Yen ngono sing ana Taman Maduganda kae dudu adiku Sembadra. Kasinggihan Koko Prabu. Mangsa borong Yai. Nuningguh Koko Prabu. Aku nedya males karo kowe sak anakmu Janaka.